ketok lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sresna kandha karo nyalor temon. Aku ora iso ngrabeke Leswana Mandra kumono. Wirang bebarang aku isih karo Yai Prabu Jayadana. Bale. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora? Ayo. Ayo, nek nyatareng ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis kok wis rampung ya, wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe. Prabu Ratri Kendel. Pak Prabu sampun kados mekaten. Tresnar. Pak Prabu, kula ingkang rayipun Kresna. Jagen Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Kuwi dudu kuwi Bagong kuwi. Nggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh Prabu Sare. Yo, Kendel. Yo. Ora gelem Kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Weladi Mas Setyaki. Nggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Ampun iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna. Wonten maring adawuh. Piye ndang ora temen lakon tak dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Aku ki sing andhap karo Lesmana Mandra Kumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus. Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula Ratri Kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Dewa aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, kan percaya aku apa karo murimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten? Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon ngaten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika Kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Nggih Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Pusti Nggih Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetep pun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggahan wonten Kanjeng Koko Prabu. Yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngatos-atos Koko Prabu.
bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, wis tak kendhawuh. Wis, aku ndal pamit sembah kula iki ndherekaken Jengkar Paduka Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani Wanara Seta. Kethak putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula iki ya ora ngerti. Ayo salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kok ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Diane kono 100 nggih susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngombe karo wong. Aku lek salin piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak ujo muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali ya, Bagong. Kantong bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura? Dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma. Kowe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petruk, Nun, bapakmu ki ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pujimat kang bisa ngucap saka kang bisa kandha. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, kon bayar sih. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Malah krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang engko ora tak wani meneh. Nggih. Oh, Petruk wis. Kon nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya kono kan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Petruk rene. Ora dikeki Bagong, mboten. Nyotampan ono kowe dhewe PN dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku wis kok. Kowe urung moh ya wis. Ngono kok. Panang nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya.
Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dibok Swasa apa cindhe Parijata Kencana mburine gamelan Lokanata ditabuh para wiyaga. Ratu. Ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dibok Swasa apa cindhe Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokanata kali anu nggih Ratu Senegara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Basa sindane. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora werna-werna sertifikat BPKB tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet mbok menapa butuh sawah ya ayah ilang kabeh sak duwite pira manut dengkulmu mlocot ora sampun nggih Den ya sing ati-ati Bagong Ndek kugek sak dulita mel ndara kula Den Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha Kakang. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya Semar. Ndak tampa. Tiba padha-padha. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus. Ya Siwa Semar ndak tampa. Ndara Janaka bekti kula. Iya Kakang Semar ndak tampa. Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Senet ndak tampa. Pangestu tampanana nuninggi. Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Bambang Senet ndak tampa. Ora liwat pangestu tampanana. Enten apa Den? Kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Miturut kabar ingkang ndak tampa, lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Wondene ingkang kawiwaha tanana liya kejaba mung Bambang Senet nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepi sepen kahanane nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar nggih. Sabanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun meneh upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar mara gage matura. Leh kula ajeng ewah niku mboten sida kok Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma. Ngarepe dijogeti Wanara Seta mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku lek kula ajeng golek teng pundi ora coba. Jagat wasisaning Ubathara. Kakang Semar.
Apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap? Pun tanggap pripun? Gajah ingkang bisa tata jalma tanala kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara. Ya kuwi aran Gajah Setu Banda. Wanara Seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhi Parijata Kencana papane ana ing kasuwargan ya papane ana ing Suralaya. Wondene Nalindra Sewu Negara tanala kejaba amung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu. Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Indrawati. Kakang Nayantaka kula mboten ajeng wantun wong sampeyan iku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhang. Kula mboten ajeng wantun utusan kalih ndara-ndara kula. Semar. Aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun Kakang Semar. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta. Yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Matur nuwun Den, matur nuwun. Siwa Semar, aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wanoman ing Kendali Sada. Bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Banda. Kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka. Kakang Semar. Senet kula wonten dawuh Rama. Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara ndaramu sing arep golek srasan manten. Supaya kowe kelakon dhaup karo Endang Loro Temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing diri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadep. Nala Gareng Petruk Bagong. Dalem Pak. Nuwun Pak. Dalem Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petruk kowe nderekno Ndara Werkudara. Siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, siraku mumet e. Ora usah alasan. Sebdake pecah siramu kowe. Oh ya, wah padan. Ya Treya, ya Reng ya. Petruk. Nun. Ngopo? Didhawuhi Bapak kon nderek sampeyan. Wah, ngeribet laku. Lah pripun to? Supaya enggal cekak-ceket aku nedya matek aji Bandung Bandawasa. Supaya enggal prapta ana ing negara Singgela. Kowe ngerti ya, negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar. Mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bandawasa sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela. Napa kula ora dianggep lan duwe aji-aji kaya ngoten niku? Kowe duwe? Duwe. Aji Bandung Bandawasa, kula duwe aji Maisa Jenar. Wah, yen pancen ngono ndereka sakarmu, oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, ngestakaken dawuh. Nuwun sewu, nuwun amit pasang Kalimantabe. Sampun kinten kula cumalena. Karena nembe sepisan menika kula sapejagung. Raden, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagyat, manahipun ingkang abdi pun Bisawarna. Wah. Prabu Bisawarna, yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku Satria ing Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara.
satriya Jodipati Raden Werkudara. Ya pancen bener. Lah dalah. Lah. Persasat kadidene kejukurgan Wukir Sari kelemaning samudra madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene boten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Iya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat. Menika Raden sedaya para kawula satemas sami kedanan lan jenengandika Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun satring Madukara. Raden Janganangka. Petro abdiku. Kula Petro sinuwun. Ki Lurah Petro. Nggih. Lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sawi mboten remen kaliyan panjenengan. Ait iki. Akira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan lan panjenengan Lurah Petro anggenipun tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Iya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna Wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan saling Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Duh Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden Pratri kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun wonten dawuh sinuwun. Padukung nimbali dhateng nyabdi para Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Sonya Sekti. Nggih, Prabu Sura Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuhing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula Ora ketang sambawa botol lintang dadi pengantu-antune Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki. Sewawi kula dherekaken sinuwun. Kang Narada. Kunapi? Mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah Pujangkara. Dalah kencang warudayang pak-pak-pong. Bobol ngali codhe sapa sing gawe? Arjuna Sowandi. Inggih Kakang. Tumunten ngatimbalan menawi gatosipun. Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa?
sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun nilani gagi matura. Wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debok Swasa pupus cindhe parijata kencana boten kantun gamelan Lukananta kedah prapta wonten ing Karangkadang dinten menika mila kelanana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun Kakang Radu teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya. Nuwun sewu lho, Di, nuwun sewu. Mesinipun panjenengan boten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing raka ing Sidhe Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil. Awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayuwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayuwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik kula nuwun sewu lho. Mangke lajenganipun mboten maring ngampil gamelan Lukanantaran menapa dipun aturaken Janaka menika. Wah, kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing Kahyangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho Di. Arjuna ulun maring adhem. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka. Alhamdulillah. Oh alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to Le. Ah bae bejare adimu Winala Gareng nggih matur nuwun nggih pukulun. Anu Ndara ampun kesupen pangirit Dewa Bagus. Setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus. Tanana liya keja banget atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi Jaya. Mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh. Arjuna wonten timbalan. Kebat kita bali ana ing Karangkadempel. Sak kedheping netra, sak keclaping tatit apa ingkang kita aturake. Kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debok Swasa pus cindhe parijata kencana. Sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karangkadempel matur sembah nuwun Kang Rada. Punapi? Malah kula piyambak ingkang ditedak dhateng Karangkadempel. Syukur Di menawi gadah pemanggi kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debok Swasa pus cindhe parijata kencana. Kakang Rada dawuh kelawan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karangkadempel tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih monggo Di kula dherekaken Di. Lha dalah. Mboten kanthi kanyana-nyana menika rawuhipun anggir Gatotkaca. Ya Siwanoman. Kalian Bagong. Ya Siwanoman. Siwanoman. Siwanoman dengkulmu mlocot iki. Ki Lurah Bagong. Nyok. Malah nyok. Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula kebiyen kula ngomong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni kok. Aja. Pateni. Wila iki Lurah Bagong niku ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika derenge wah. Ora ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakangan Siwanoman wonten dawuh. Aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman. Inggih, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, penyanyi terus pundi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantuke sinten? Aku.
Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Rek. Ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye. Siwa Semar duwe putra angkat. Arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati, putra angkating Kanjeng Prabu Kresna. Jenenge Endang Lorotemon. Ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara. Lho. Lah sebabipun kula kadhawuhan menapa? Merga sak ngareping temanten lanang kudu sra-srahan kethek putih ini kudu joget. Waduh mati kula. Kula menika wis tuwa lho nggih. Kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora kan? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhisik tak ndek ngono ta kok. Lagune sing cedak-cedak wae kok gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwa Anoman ora kersa, tegese Siwa Anoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho menapa malih? Siwa Anoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama tunggal bayu Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi aji pamling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka ing wana Tik Brasara. Kakang Setubanda ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setubanda dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, iki apa Iki telale. Wah, ya. Telale iki nek ya ngene iki. Ora mendelik ngene iki ngono. Wong edan ora. Weh lah iso tok telalene. Kenapa Bagong Disemprot nganggo banyu. Gajah Setubanda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget. Bulus. Jimbong. Timbung. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe senggono. Kakang Semar, kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manik Maya, matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged biyantu dhateng Kakang Ismaya. Ya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangen. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan, Yayi. Munyuk putih. Anoman syukur. Syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong Bagong sapa? Gajah situ sini. Itu sini. Sapa kowe? Situbanda. Situ sini. Kleru Wah, komplit Pak Njaba wis wah. Ndara Werkudara ning njaba, Ndara Garkaca ning njaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Wis.
Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Ngeraine elek-elek Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senek lakon penjangkamu tole cah bagus. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Deondaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak minake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki sampe tunjun. Dona bui mempeng e. Wah, ning ketok dawa banget Joko. Wah ya ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok terus. Arabi karo sapa? Mbok menawa entona. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Ndarawati yo. Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Wih, lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar? Baguse ora mantra-mantra, meh wae jambi sigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparo. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing Wisatata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndarawerkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Debok Sloso Pusti Depari Jata Kencana Gamelan Lokananta sing nglarape adhiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit lah dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak parangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Inggih, Bapak. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Mandha dituthuk sinae. Rasane ana semanding nek nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak suara-suara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa Barong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaringana barokah saha panguwasaning Dakamur Wendat. Nggonmu mangun bali wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang lara temen nyata kowe kang dadi kegantilaning ati ning pun Kakang wong ayu. Lah iki ra Abimanyu to? Kasinggihan wae. Oh, la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo Indang lara temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye?
Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barak. Wah, cah kentir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke pawau. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Sreki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong ngoten ora rampung lakone. Wah, wis iki mesti sok ngene iki mboten to. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki aja mlumpuk nang kene ngabeh iki dareng apa? Kok ya kok iki ya ngopo to ya? Petruk iki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ayo wis kok ya. Oh, senengane sok. Iki sinuwun sapa iki sinuwun Kumbina iki diparing. Iki sinuwun sapa? Raden Ndara Sencaki kek wedan. Heeh. Udawa iki wedan. Putih wae iki. Kok putih nyumbange men 50 ta iki. Nyumbange men 50 ta iki. Ketok soalnya apa Udawa? Iya, ada. Sopo kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wala, nek ora tak aturke sinuwun, Darawati ora rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sapa-sapa sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Anuswari dadaran sekotane kawene bledanan. Hei! Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku karepe dhewe gawe suksang bawana balik kula Adiwaran. Ketok lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sri takon karo nyalor temon. Aku ora iso ngrapeke Leswana Mandra kumono. Wirang bebareng aku isin karo Yai Prabu Dayudana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Wis sak penake dhewe ra. Lungguh. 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 Iya. Akhirnya digetak Petruk kowe gila. Pelekke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni lho ki mau. Ora sasro-sro. Kok Prabu lha tulis sareh. Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa takon. Nek undu gaweanmu gawene sapa? Nyatane Semar derajate ngacepule iso ngaturake serah-serahan sing angel kaya ngono. Aku ratu kok ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais sanèsipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti ki mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati. Mangsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe Supranasune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Pelekke. Kok. Yo, nek sing ngene iki malang krik ngene iki. Yo. Ayo. Ayo nek nyatareng ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya wis sikat sisan kowe. Wadak kowe ora.
Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sren menika sinten? Lara temen menika sapa? Lho, Lah sapa? Bambang Sren menika Abimanyu, lara temen menika Siti Sendari. Wah, kok ora mau kowe ajan. Waduh, anakku. Ketok lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temen. Nganti saiki dina semangka Bambang Sren lakon karo nyalor temen. Aku ora iso ngrapeke Leswana Mandra kumono. Wirang bebareng aku isih karo Yai Prabu Jayadana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Wis sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya. Akhirnya digetak Petruk kowe gila. Peleke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni lho iki mau. Ora sasro-sro. Kok Prabu lha tulis sareh. Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa ta, Kon? Nek undu gaweanmu gawene sapa? Nyatane Semar derajate ngajeng iso ngaturake stra-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais sanésipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati. Mangsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe Supranarsune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Pelekke. Kok Yo, nek sing ngene iki malang kerik ngene iki. Yo. Ayo. Ayo, nek nyatar ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindake ora kena. Ayo, ngajak apa? Iki ya sing nandang aku sore mau. Iki ya sing nandang aku sore. Wis gong wis rampung ya. Wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? apa? Bambang Sren menika sinten? Lara temen menika sapa? Lho, Lah sapa? Bambang Sren menika Abimanyu, lara temen menika Siti Sendari. Wah, kok ora mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalendang lara temon. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Gong. Kepruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Gong. Lho. Bajigur. Anak ratu dituki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana Bali. Kula ajeng Rabi Baliya. Ora Bali ae. Ya nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalendang lara temon. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Gong.
kepruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Kong. Lho. Bajigur. Anak ratu dithuk iki rek nyusoni. Jigur. Anak ratu dithuk iki rek nyusoni. Setan kowe. Lesmana bali. Kula ajeng Rabi Baliya. Ora bali. Ya pun paripurna Den. Iya. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badal. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian. Ngantos muka jaman menapa kemawon pinaringana momongan tutup momong putra wayah. Ya. Purnaning gati sura sudrajaning kangrat soh brasta tekapi kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara, ya Semar.